Lenggere cantik-cantik. Matur nuwun. Sing nembang ya suarane kepenak. Terus karo Deka sing nembang iki persis kaya sinden. Cocok. Ibu Suryati. Saking pundi niku? Mbak Trismi menika sinden saking Pringtutul, Mbak Deska saking Pringtutul. Bu Suryati niku blater. Blater pundi? Punya kurung blater gitu. Halimana Purbalingga blater. Nggih, Purbalingga. Rama-rama. Cengkoke kuwi kangen gergel ora. Rama-rama. Berduli cengkok sinden kae tanggane Rustiono marah-marahi. Eling sampai di Bali ya mari Rajan tua gede terus suara Rama. Ya kan karakternya dewe-dewe. Ayo mulane kula kangen karo sinden daerah Purbalingga iki karo seni ngapal banget lho. Nggih leres. Mriki niku godane seni lho, Mbak. Mriki. Nggih, rumiyin Mbah Gino nutuk teng mriki laris. Oh nggih. Terus Purbalingga enten dalang kondang Pak Gendroyono niku cekoke Mbah Gino. Lah geneng kene iki yo cara cengkoke iki aja nganti kadoan, ya arep awake dhewe iki wong Kebumen. Nggih. Wis nyabrang sak lor gunung iki yo Banyumasane aja nganti keri. Leres. Yang temenan yang nyatane cengkok Banyumasan dengan kenanggoan terus galak-galakan. Iya, samperan nek pokok. Ya dadi rumah, dadi sawah, ya dadi Terus gamelan, dadi apa bae. Kok perkarane mung tiru cengkoke wong Banyumas. Matur suwun nggih para seniman gemien nggih. Muga-muga berkah. Utamane penontonnya sing rawuh kang ngendi bae, Gus. nah niki nggih komplit menika saking Somawangi. Gaur mania kita si kata. Kanuki gareng gaul menika kita si kata sing nenggani. Nika Mbak Lampung dirawuh Mbak Lampung. Oh nggih, niku sing topine merah. Banyumas nggih kata ingkang rawuh. Pak Maman ke Jawa niku nggih rawuh. Kali Salak Parusikin nggih menika kita sing nenggani niki. Pak Ratno Bawur Mania kita sing nenggani. Terus Sebelah menika kita si kata niku. kabehan Gus, kabehan ora apa-apa. Disensus. Sila. Pak Marno niki kali landak nggih rese. Arep kuwi kan nggonku iki. Oh nggih. Napa niku? Manjer. Syukuran. Oh syukuran apa? Syukuran gareng gaul. Oh nggih, matur nuwun. Tapi ora undang-undang. Janyong tulis para-para nang grup Campiran. 11 wengi. Oh, lagi main-main nih sinden. Abina. Lagi buku. Mulane nang omah pada ronda ya dadi rezekine tulan tetembungan aja turu sore kaki ana dewa lang-lang jaga. Si Ronda kan wong lanang, anggar wong wedok ya bubu lah. Oh iya ya. Iya. Siapa maning Gus, kayak Gus dibaik duit ya Gus. Pundi? Mbah Lampung. Oh nggih, matur nuwun iki. Uru. Nah, kae wis keting-keting. Oh nggih, Jan. Kang Riman Jalidi ugi saking Somawangi. Nggih, niki ugi ingkang kagungan hajat nggih ngersakna lambune Prau Layar. Kopi lendote mau anu Mbah Wartoyo nggih tesi dereng dipunaturaken menika. Ya yuk kopi lender di situ. Sinten sing Karo situs. kancane ora. Moji. Artine masih dong, Mbak. Kepriwe? Ajake gue, aja berubah pikiran kene. Ya ora apa-apa kopi lendot dhisik kene, kapitan main semangat. Nggih, pamali digawa balik maning. Ora sida. Mangga niki kopi lendot nggih. Belendot katur sewu hajat mau 12 perahu layar ya. Nah, Nggih. nongas tampil-tampil. Sekali apa, Mbak? Awet nom bae. Pala nombae karo nyok. Wong anggar seneng nonton sinden dadi panjang umur. Iya. Yuk. Kopi lendot. Dari Sri Raja. Hai. Yang
Coba ditanyain Mbak, giginya kemana Mbak? Giginya kemana, Mbak? Sudah plesir. Oh, sudah plesir itu karena apa? Kebanyakan apa itu? Oh, minumannya apa? Oh, susu ya? Iya. Apa isi yang di sapi? Iku dasar. Iya, cerene kan di Amerika. Tapi Ini tau krungu paten bayi lanang karo bayi wedok kepenak disapih bayi wedok. oh, lah jarane ngomong lanang. Wong lanang tekan umur 70 tahun angel disapih. Oh, ki berarti tesi disam anu tesi disusuni ya. Soalnya sakit mana? Di mana? Ya di warung. Oh, jadi baru. Di warung kan ada bakul kopi, ada bakul susu. Enggak sama Mbak Uti. Sudah dulu ya Mbak? Nanti ya, Mbak. Ya, nanti ya Mbak, genteman dulu Mbak di. Itu yang punya Dulu, rumah dulu yang punya rumah dulu ya. Yang penting kan bayi sing ngiping dadi awet. No, Amin. Nggih. Ya on ulih ora apa-apa. Seniki kantun kenti